Wong kula niki nggih cetakan santri, kula niki nggih sampai sakniki nggih santri. Dadi nek enek santri tambah kathah niku nggih bungah, marem. Keranten kula kemutan dawuhipun ulama as-sabab hum imadul hadir wa amalul mustaqbal. Generasi pemuda itu, generasi muda itu adalah pilar pondasi zaman saat ini dan harapan masa yang akan datang. Jadi cah nom, cah cilik wis kaya ae dhewe ngeten niki, wong-wong nom-nom ngeten niki, pondasi pilar zaman saat ini dan harapan masa yang akan datang ya awake dhewe kabeh. Lah nalikane kok dilalah sing seneng ngaji, sing benahi akhlake niku kathah, sing mondok niku kathah. Ketika generasi milenialnya niku kathah sing gadahi akhlakul karimah, insyaallah semakin hari tiang-tiang niku tambah sae. Lah insyaallah ketika kathah piyantun ingkang sae, dunya niki bakal didukne barokah kalian Allah Subhanahu wa taala. Keranten Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'an sing biasane panjenengan deres nika nggih sampun dawuh. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Jikalau penduduk suatu negeri niku wau beriman, bertakwa datang Allah Subhanahu wa taala, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Gusti Allah bakal ngedukne barokah. Didukne barokah kok langite Gusti Allah, kok bumine Gusti Allah ditumbuhne barokah. Lah ketika segala sesuatu yang diturunkan Allah ini banyak keberkahan, insyaallah sing tani yo makmur, sing nopo sing sekolah yo gampang, sing dados pejabat kados Pak Wabub noto program sing sae niki dilalah yo digampangne dan sebagainya. Lah mila awake dhewe kabeh niki kudu semangat. Nek wis ngomongne pondok pesantren, nek wis ngomongne mencetak generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah, awake dhewe kudu semangat sak iso-isone awake dhewe. Lah sinergitas yang ada di Kabupaten Blitar niki sudah lumayan luar biasa. Karek terus nyemangati terus. Alhamdulillah Pak Wabu, Pak Bupati semangat dalam kepesantrenan. Mantun niku dilalah kaya tiang-tiang sing kula sebut nih wau. Wonten acara kegiatan ngene iki enek sing khidmah, kula niki entengan, kabeh melok andil, kabeh melok jariyah, kabeh melok ngalap barokah. Masyaallah, mugi-mugi Blitar niki tambah barokah. Terus bejo-bejone panjenengan sedaya, tiang sepah sing anake iki mang gelem mondok, gelem ngaji. Terus ya bejo-bejone panjenengan sedaya sing dilalah tertarik untuk mondok. Bu, kula tak mondok mawon, kula tak teng pondok mawon. Lho ora sekolah ning anu, kula tak teng pondok mawon. Bejo dadi wong tuwa sing duwe anak santri karo bocah sing ditakdir karo Gusti Allah dadi santri niki wong bejo. Napa kok kula matur nek panjenengan sedaya niku bejo? Karena secara tidak langsung tiang niku nek ditakdir dadi santri itu salah satu tanda nek wong kuwi mang entuk petunjuk saka Allah Subhanahu wa taala. Lho, wong urip niki nek mboten enten petunjuk saking Allah, bingung, Pak. Nyun sewu, semisal kados panjenengan niki mbak-mbak santri diperintah kalih yai sowano Pak Wabub, Pak Jibeki, dilalah jenengan dereng pirsa daleme. Dereng pirsa mantun niku didhawuhi, terno undangan ning daleme Pak Wabub, mbak-mbak pengurus. Dilalah mbak-mbak penguruse omahe Lampung kono. Ning kene mondoke jek sak wulan. Iki daleme ndi? Wah iso-iso kleru teko omahe Pak Carik. Ngapunten jenengan napa Pak Beki? Dilalah Pak Carik yo ngluwono ae. Oh nggih ngono. Lho kok mboten biru rambute ngono. Dilalah jenengan yo buwi kok mboten biru. Nggih iki mang tas tak ganti ngono ae. Lho wong nek ra entuk petunjuk niku kan yo bingung nggih napa mboten. Warep kaya Gus Idam ngeten iki lho. Kotarane ning Facebook enek wajahe Gus Idam, ning ndi enek wajahe Gus Idam, bahkan kadang wit nongko lho tukul aku. Lho nggih napa mboten?
wit nangka, wit kambil iki lho, prapatan iki lho mara-mara enek rupaku barang iki ning ndi enek aku wae sampe keluar ning Jawa Tengah ning ndi. Lah ya iki wit tok biasane tukul kambil, biasane tukul nangka, tukul aku iki. Lah ngoten niku. Niku nek kula ora entuk petunjuk ya bingung. Wis contoh ora usah angel-angel niki wau. Kula ya bingung niki wau. Lho. Pasar gambar kok dibablas nih kali supir kula. Wah tibakno diliwatne etan. Ternyata supir kula wis entuk petunjuk keng Mas Hafid, wah arahe liwate mriki. Lah ngoten. Tiyang niku nek entuk petunjuk akhirnya mlakune penak cepet. Tapi nek ora entuk petunjuk ya kaya niku wau. Gila Gus Waza ngutus. Aturono berkat ning daleme Pak Wabub. Jenengan jek bingung. Takok. Padahal kene ning daleme Pak Wabub iki mek gur pirang menit. Nek cara jenengan pirsa kan penak to, ses. Teko wisan. Teko wis berkat diaturne laporan sowan alhamdulillah Yai Gus niki tugas sampun clear. Tapi nek ora ngerti mbulet ae. Mubeng sire kon ngeterime Pak Wabub kleru ning omahku, warek aku. Nggih mboten. Malih sawi iki bocah kula nate gadah santri ngoten niku. Pasar Templek niku kidul kula. Lah kula lali nek cah niku wae anyar, omahe Lampung. Kang tukokno tempe, karo aku pengen jangan bening, iki tak gawani dhuwit, kula gawani dhuwit 50 wis kok blonjo. Teng pundi Gus Pasar Templek? Tak enteni sampai luwe kuwi lho, sampai asam lambunge munggah. Jawab kula nggih sarapan Pak Haji. Bocah kok ora teko-teko ae. Iki ning ndi iki bocah iki? Lah kok bareng ngono malah bingung. Lah kowe emang ning ndi to, Kang? Nggih nganu, lah jenengan ngutuse teng pasar. Pesik to pasar ngendi kowe emang? Malah kleru iki tibakno teko pasar gambar mriki. Templek iki dol iki lho, ya Allah. Tapi bareng ngoten kula didukani ibu kula sing mendho ki sampean. Lah napa lho Bu? Lah kuwi cah anyar. Ya ora roh. Ora roh. Kula wau teng mriku sandinge daleme Pak Haji Beki mriku lho Gus. Masyaallah. Akhire lha sampe aku ki lho luwe kuwi lho wis dadi kliwat sampe asam lambung munggah iki krana keluwen Jawa kula gen cepet-cepet wis jangan bening ndang blonjo ndang ngadang sarapan. Karena ora entuk petunjuk ya ngono kuwi mbulet. Lah wong urip niki nek ora entuk petunjuk ya ngono. Linglung niki ora peduli tiyang niku gadah arta napa mboten, sedengan napa mboten, mbuh kuwi wong ngendi plosok apa ora plosok. Wong kuwi uripe ning kutha apa desa, intine pokoke wong niku nek ora entuk petunjuk mesti bingung. Lah, kula wau kok matur nek wong duwe anak santri bejo. Ditakdir dadi santri bejo. Bar ngoten kok jenengan gandeng ning kalih petunjuk iki napa to hubungane Gus? Kula wastani panjenengan niku bejo, keranten uang niku nek gelem ngaji. Ini salah satu tanda Allah menurunkan petunjuk kepada orang tersebut. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Al-An'am. Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Faman yurid ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Sapa wonge sing dikehendaki karo Gusti Allah niku wau pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, yashrah sadrahu lil Islam. Wong kuwi mang pengen memahami lembar dadane, jembar atine untuk mempelajari, memahami, memeluk agama Islam. Nggih kados panjenengan niku wau. Dilalah tamat SD jebret. Dilalah tamat SMP, aku tak ning Asyafaatiyah ae. Bu, kula tak ngaji. Dilalah bapake, ibuke ngeterne ning pondok, dilalah bocahe kok yo gelem, dilalah kok yo kerasan. Lah niki sebagai pertanda jenengan pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Lho napa Gus buktine nek pancen entuk petunjuk tenan? Lho pertama nek awake dhewe yo kudu iman wong niku wau dawuhe Gusti Allah. Niku wau dawuhe Gusti Allah, "Fa may yurid ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam" niku dawuhe Gusti Allah. Kudu iman, ra iman yo bahaya, sok kafir. Nah, iki kudu iman. Tapi nek cara jenengan cocok nek tenanan, uang ini wis ngaji, wis mondok, bar kuwi ning omahe dilalah enek sing ditakdir dadi tani, dilalah ditakdir enek dadi peternak, ditakdir dadi pamong, ditakdir dadi nopo.
Nek wis ngaji wong iki tenang. Ora kagetan, ora gumunan, ora napa, tenang damai. Mulakno koyok yai-yai ngoten niku pun mondoke katek, tolabul ilmine katek masyaallah istiqomah. Nggih pun enek sing ditakdir wis acarane namung ngimami ngaji. Wis ngoten tok, ngoten wis nyaman bahkan sampai akhir hayatnya seperti itu. Tapi wonten nek ora tertarik karo ngaji, atine niku wau dilalah ora dikehendaki kebuka untuk memahami memeluk agama Islam, ngenten. Mulane ayate diterusne famayurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Ka'annama yas'adu fis sama. Uang ini karo Gusti Allah dikehendaki sesat, maka hatinya akan sesak, hatinya akan sempit untuk memahami agama Islam. Ka'annama yas'adu fis sama. Seakan-akan mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi ndelok wong ngaji ngono kae terus golek apa? Roh cah ndres ngono kae ra gaul, mondoki ra gaul dan sebagainya. Tapi buktine kan kaya bingung. Kadang piye, FOMO apa, melu-melu apa. Tapi nek santri ini kan tenang to, sakinah, tumakninah, wis santai damai, kadang sandale sisian ngono wis pede ae. Ning pasar gambar ya wis kreseke jebol wis tenang ae. Nah, ora bingung, tenang. Damai tatak niku nek wong wis dikehendaki ngaji ngoten niku. Dan kula niku syukur kula malih, kula marem sejene duwe kanca santri malih tambah niku napa? Artinya ketika banyak orang yang ngaji, enek wong sing seneng entah itu hafalan Quran, mbuh kuwi mok ngaji kitab kuning dan sebagainya, memahami agama Islam, syariat-syariate Gusti Allah. Berarti ini menjadi pertanda bahwasanya kehancuran umat ini masih lama sekali. Kiamat itu jek suwi. Halaku ummati fi syai'aini. Hancurnya umatnya Rasulullah itu ketika terjadi dua hal. Yang pertama adalah tarkil ilmi. Nalikane wong wis mulai ninggalne ilmu. Karo ulama, karo kiai wis mulai ngedoh. Karo pengajian wis mulai ora demen. Mulakno sakdereng niki ning sosmed nika pondok-pondok rodok di sawerangi ngoten niku wis iki apa neh ya Allah astagfirullahaladzim, tapi dilalah sujokno ndang redup. Bahaya. Enek santri ngaji jerene iki engko dididik ngene, iki feodalis iki ngene-ngene. Waduh, lah niku tiyang sing mboten paham. Piye sing wimang sing napa dikehendaki sesek sempit niku wau, dadi yo nyawang ora keren ngoten niku. Padahal nek uang niku wis mulai ra ngaji bahaya. Halaku ummati fi syai'aini tarkil ilmi wa jam'il mal. Hancurnya umatnya Rasulullah itu ketika terjadi dua hal. Wong mulai ninggal ning ilmu, mari kuwi mek gur suwi buk numpuk bondo. Belas orang ngurusi fardu-fardune Allah Subhanahu wa taala. Tapi alhamdulillah teng Tawangrejo niki masyaallah pondok pesantren kathah. Agnia tiyang sing gadah-gadah kados Pak Wabung ngeten iki alhamdulillah dermawan. Teng pondok mriku mbangun madrasah, teng pundi nganu wakaf dan sebagainya masyaallah luar biasa. Sinergitasé niki pun kompak, NASA sing duwe son. Sak roh kula ben kula ning Tawangrejo iki ya mesti tampil. Kula teng Mas Hafid niku nggih mesti NASA. Teng pundi mesti NASA. Masya Allah luar biasa. Wis mugi-mugi dari bumi Tawangrejo niki tumbuh generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah, ingkang ahli ilmi wa ahli khair. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi hajat kula kalian panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi saklintune santri niku sebagai pertanda bahwasanya dia itu mendapatkan petunjuk dari Allah. Mari kuwi nek mengutip dawuhipun Kanjeng Nabi, mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin, berarti kuwi dadi tandha wong kuwi dikehendaki dadi wong apik, wong soleh, solihah kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus ketika orang itu sudah ditakdir dilalah nek tolabul ilmi kok lancar, mari kuwi entuk futuh. Futuh niku napa? Kebuka.
kebuka. Jadi cara jenengan mempelajari nahwu, dilalah kebuka ya iso paham tenan, belajar fikih, kefutuh dilalah ya paham tenan, mari ku ya iso ngamalne tenan. Belajar sembarang ilmu fan apa saja niku dilalah jenengan kefutuh kok ditakdir duwe ilmu, Masya Allah niku luar biasa. Napa kok luar biasa? Sakniki nyuwun sewu kula tanglet dateng sedaya jamaah niki. Mbuh kuwi sing jamaah ST wali santri apa santrine dhewe iki kula tanglet. Jenengan pengen duwe anak utawa keturunan munggah derajate napa mboten? Diunggahne derajate karo Gusti Allah lho. Entuk dekengan pusat lho. Lho munggah derajate niku tafsirane renono, tapi nek ngomongne munggah derajat sing ning estu ning ngarepe Gusti Allah niku ya dadi wong sing takwa. Karena inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing mulya niku ya wong sing takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo enek tafsirane nalikane dilalah munggah derajate rezekine lancar, akhire iso sedekah. Dilalah munggah derajate kaya Pak Wabub, kaya Pak Lurah, Pak Carik, dadi pejabat, akhirnya dengan wewenangnya bisa tambah bermanfaat kepada orang lain. Munggah derajate dilalah dados kados Gus Faza, saged mucal, ngayomi santri dan sebagainya, iku ya munggah derajate. Wis pokoke iso, suarane apik. Kaya cah selawat mari ku iso ngejak awake karo wong liya nganu iki ya munggah derajate. Lha wis munggah derajate niku tafsirane kathah. Sing jelas pokoke sing nyedekne dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah sakniki kula tangleti. Jenengan pengen mboten keluargane jenengan atau keturunane panjenengan diunggahne derajate karo Gusti Allah. Terus jenengan pengen mboten dilalah duwe anak, duwe keturunan, atine niku lembut. Cara dituturi ngono, cara wong iki lho, cara anak iki lho diomongi ora gadur. Dikongkoni manut, dinasehati gelem ngrungokne. Pengen apa mboten jenengan? Terus pengen apa mboten? Duwe anak utawa keturunan ditampa karo masyarakat. Ditresnani masyarakat. Jadi anak jenengan mbuh wedok mbuh engko digawa bojone ning lingkungan kuwi ya ketampa, ning ndi-ndi ki mang ya ketampa, mbuh manggon ning mahmu ya ketampa, diwarne wong ya ditampa ngoten lho. Lho ketampa niki ora kok penak lho niku. Angel ketampa niku. Ketampa niku angel banget niku. Lah, ternyata nek jenengan pengen duwe keluarga utawa keturunan junggane derajate karo Gusti Allah, duwe keturunan atine lembut, dinasehati penak, diomongi penak. Mantun niku dilalah ya iso ngrajani, katakanlah dilalah ditampa wong kathah, digandrungi wong kathah, duwe ati kewelasan sing apik. Lah ternyata kunci dari semua ini adalah ilmu. Wonten kitab Minhajul Muta'alim karyanipun Imam Al-Ghazali niku wonten dawuh saking ulama ahli hikmah. Qolal hukama al ilmu salah satu ahrufin. Jadi ilmu, lafadz ilmu itu terdiri dari 3 huruf. Ain, lam, mim. La ain temriku fasdiqaqul aini minal iliyin. Fal ainu yajuru sahibahu ilal iliyin. Jadi ain dari lafadz ilmu itu dari kata iliyin, yang artinya kedudukan yang tinggi, tempat yang tinggi. Yang mana uang niku nek ditakdir kok duwe ilmu, mondok mari kuwi pinter, ngalim, ngajine cetha, kefutuh kaya sing tak aturne niku wau, dilalah kebuka kefutuh. Sing ning omah ibuke nek tahajud ndongakne, ya Allah, anak kula mugi-mugi mondok teng Safaatiyah kasil. Pikantuk ilmu manfaat barokah, Mbah Yai nek ngriyadoi nggih semangat tenan. Bocah nek murojaah, matlaah niku ya semangat tenan, mempeng tenan. Akhirnya kefutuh. Lah barokah ilmu. Karena teng mriku enek huruf ain niku. Ain teng mriku nek wonten kitab Minhajul Muta'alim niku wau, dawuhipun ulama ahli hikmah niku saking kata ilin, tempat yang tinggi, yang menyebabkan orang yang memiliki ilmu itu akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala sampai teko kedudukan sing dhuwur. Tapi hasil survei membuktikan leres panjenan. Wong panjen yo wis enek janjine Gusti Allah sing sering jenengan unek-nenek diulang PAI guru-gurune panjenengan nika yarfa'illahul ladina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat beberapa derajat orang-orang yang beriman, orang-orang yang berilmu. Di antara panjenengan sedaya niku nek wonge berilmu, beriman itu diunggahne beberapa derajat. Tapi kan tenan. Munggah derajate Masya Allah, wis kados Yai Fauzi ngeten bertahun-tahun mondok teng Lirboyo, sakniki Masya Allah. Wes alhamdulillah. Ilmunya bisa dinikmati, dimanfaatkan banyak, malih mutaaddi. Tentang saged napa niku gadah ngeten materi. Didamel tiyang kathah. Waduh, wis luar biasa. Santri-santri ini murid-muridnya akhirnya menjadi paku-paku di kampung-kampungnya. Lah ini kan luar biasa. Atus panjenengan sakniki jek ngaji, deres, setoran kalih bunyai, kalih yai. Sesuk ning desa-desane niku akhire iso ngulang iso napa, akhire mah diajeni, diregani. Lah niki kan luar biasa diunggahne derajate. Wis kaya kula niku S napa to? Kula niku terakhir pendidikan SMA. Kula mlebu istana niku lho. Presiden iki lho. Ping pindho. Kula nggih dereng mlebu nggih niki taune Pak Prabowo niki dereng. Urung tau diceluk masalahe. Paling sesuk. Nggih Agustus niki paling. Nggih kula bentang 1 Agustus teng istana riyen. Kula mboten apa kula pangkate apa. Wong sekolah kula SD, SMP, SMA, ST nyel. Dalam S3. ST nyel. Nggih. Muniku tahu wisan ning istana. Diundang gubernur wis tahu, Jateng bolak-balik, provinsi bolak-balik. Wis yo ndilalah ae. Yo mek ngaji riyen mek mondok. Teng pondok yo wis kaya jenengan ngeten iki. Kula riyen rembes ning wayah ning pondok rembes. Kuru sakniki wis kuru to, riyen luwih kuru. Ora kopen. Ketok elek ngoten. Kalih margono ngoten kira ngelek kula riyen. Nggih, elek tenan biyen wis ngene wis meple ngoten. Tapi tenan kula kemutan langsungan. Wah, ternyata tenan. Golek ngilmu wis pancen ngono kuwi tapi nek ilmu niku sampe wis mancep tenan, mlebu tenan, kefutuh titik-titik senajan yo urung paham kabeh, masyaallah barokah pancen luar biasa. Sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah didoakan oleh Rasulullah agar menjadi orang yang faham ilmu agama, menjadi orang yang ahli tafsir, takwil, ahli fikih. Ibnu Abbas niku ndawaken, "Zalaltu taliban fa'azaztu matluban." Kamu boleh hina ketika mencari, tapi kamu akan mulia ketika dicari. Pas golek ngilmu yo angel ngoten niku. Angel tenan. Ngantuk-ngantuk karo maknani. Mari kuwi arep ning kantin kentekan dhuwit kula riyen ngoten Pak Ji. Wangsul arep njuk dhuwit urung pinter isin, akhire eneke terong tak go terong, kula masak piyambak teng ploso riyen. Masak, mari kuwi engko urung engko kancane dapur ono njual, aduh wis ora ndek dhuwit ngene tapi ya ora oleh ya ora penak, alah sesuk genti njaluk neh. Terus kula ya kadang mikir sok dadi apa, sok piye. Nggih, mboten ngertos, mboten nyangka. Mulih kok pondok liwat omahe Pak Haji Beki ngono mek ngowoh. Ki omah apa hotel. Ya ora bakal nyangka baru kenal sing duwe ngoten, baru mlebu metu saiki kaya biasa ngeten iki mboten nyangka. Baru dadi kanca kenthel sampai kaya kopi ra kena diudek ngene iki ora ngerti. Lho mboten nyangka riyen ki wis pokoke mek dilakoni ya Allah ternyata Masya Allah dalaltu taliban fa'azaztu matluban. Kamu hina rekoso jenengan nalikane golek ngilmu niku. Tapi mulia ketika kamu dicari. Masya Allah saat ini wong ngantri jadwal teng griya kula niku dipenging ora kenek. Wis diseneni lho tak kira nesu lho balik neh panggan. Sampai pirang-pirang tahun. Sampai ora tau mulih. Kula mulih mek Senin karo Kemis.
Senin karo Kamis ngono ritek teko ngomahi jam 8, jam 7. Ngoten niku, nggih. Ndelik-ndelik wis gek ning ndi diuyel-uyel apa neh mbok-mbok expired kuwi. Waduh. Wis roh kula ginjal-ginjal ngoten. Wis kula ya ora ngerti. Wis niku berkah, paling nggih berkah. Padahal nek diarani wis pinter nggih dereng. Wah, kali Yai Fauzi ngoten nggih tasik tebih banget. Jek pengen ngalim neh, pengen sinau malih pengen. Tapi nggih alhamdulillah niku lho berkahe ngoten niku. Mila kados panjenengan sedaya sakniki mboten usah mikir sesuk dadi apa, sesuk piye, mboten usah mikir. Penting kalih mbayai dresa, mempengo, ngajiya wis dilakoni. Ikhlas istiqomah lillahi taala, insyaallah panjenengan bakal menjadi orang yang mulia-mulia di masa yang akan datang. Amin Allahumma amin. Terus ibu-ibu ya ora oleh kepeden dilalah enek jamaah ST. Walah mboten usah mondok, Gus. Anak kula niku mboten mondok. Wah. Jamaah niku pun ngalang-alahi jenengan. Mari jamaah pun wiritan. Duh. Anak sregep ngibadah tapi kok ora gelem golek ngilmu, ora gelem ngaji. Niku aja bangga sik. Karena ketika dibandingkan dengan orang yang memiliki ilmu, wah keutamaannya kadon. Kanjeng Nabi dawuh, fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Keutamaan wong sing duwe ilmu karo wong sing ahli ibadah iki kaya posisine Kanjeng Nabi. Kafadli ala adnakum, kaya posisine Kanjeng Nabi dari sahabat yang derajatnya paling rendah. Kadowen cek duru wong alim. Mulane teng pondok niku nek karo gurune mustahike masaye diwarai sungkem. Ngajeni ilmune niku lho, itu bukan feodalis. Itu bukan doktrin, senes. Ngoten ngerti krana utamane wong sing duwe ilmu niku luar biasa. Luar biasa. Terus enek jamaah ST, wah anak kula niku eman-eman Gus nek kula pondokne. Lah niku lho nunggu toko niku nek sing nunggu niki poh lari sik kliwat lho Gus. Dijak nyambut gawe niku wah pintere kliwat kan enten Pak Jibiane. Ana anake niku dilalah JSD, pinter nyambut gawe. Akhire ora diniyah, ora TPQ, pondasi agamane klendran kabeh. Mulane kula niku nek santri ngene mesti rada mbrabak kadang. Kadang wis nek pas nggawa apa ngono tak wehne ngono. Kareh kula ken ndongakne muga-muga anak-anakku sok yo gelem ngaji kaya sampean lho. Lho, angel lho. Mulane sampe dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi niku sholahul abna niku afdhal rizki. Anak sing soleh niku rizki sing paling afdal niku. Sik tak runtut niki sik engko mlejok-mlejok malah bingung. Lah umpamane kaya anak jenengan dilalah kok sregep nyambut gawe. Iki wong tua aja keblinger sik lho tenanan iki. Tenanan niki aja keblinger sik. Wah, anak kula niku nyambut gawe pinter Gus. Lah niki mengke nek tak pondokne apa tak kon ngaji eman-eman. Toko niku nek sing nunggu niki, Gus. Toko perancangan niki, toko brambang niki. Waduh. Luwes kok niki lami sok. Lambene kaya Pak Sabar MC pusat kok. Umpamane ngoten. Oh, tapi wis mboten usah ngaji-ngajinan wong pinter golek dhuwit. Lho. Eman, masa emas anak muda ini tidak akan terulang kembali. Dek nglebokne ilmu ning menungsai paling penak nggih umur-umur sak menten ngeten iki. Sak kula wis rada angel, kaya jamaah ST wis rada sepuh ini tambah rada angel neh. Lho jamaah ST ngeten iki ketarane ning ngrungokne mantuk-mantuk nggoyu. Sesuk isuk takoni mambengi Guse ngomongne apa, pokoke apik. Ya ora. Lali. Tapi nek ning cah cilik iku iki mancep terus. Al ilmu fis sighar kan naksi al hajar. Ilmu yang ditanamkan ketika masih kecil ini bagaikan ukiran di atas batu. Angel laline. Mulane mumpung masa emas ngeten iki aja baru wah disibukne nggih mergawe apa piye mboten usah ben golek ngilmu bocah niku wau. Lho Gus, napa wau alasane jenengan kok nek anak kula jek cilik pinter mergawe terus kula ora oleh kepeden, terus anak kula niku panggah kon ngirim ning diniyah, ning TPQ, ning pondok pesantren. Napa alasane jenengan? Nek sampai niku mau mek gur duwe dhuwit tok tapi ora duwe benteng ilmu niku bahaya. Keranten
wonten ulama ndawaken, wonten sahabat ndawaken, Ali bin Abi Thalib niku ndawaken, al ilmu khairun minal mal, ilmu kuwi luwih apik daripada bondo. Al ilmu yahrusuk wal malu anta tahrusuk. Al ilmu yahrusuk wal malu anta tahrusuk. Nek jenengan duwe ilmu, ilmu niku njaga panjenengan. Tapi nek jenengan duwe bondo, bondo sing jenengan jaga. Jadi sing jaga bondo iki malah jenengan. Tapi nek jenengan duwe ilmu, ilmu jaga jenengan. Kula niku nate niki cerita, beberapa waktu datang Jepang niku lho Pak Haji. Pak Haji badhe nderek keranten pun dados wabuk mboten saged. Nate teng Jepang Yai. Teng Jepang diundang. Lah akhire riyen kan nalikane teng pondok nggih ngoten niku Yai, wis diulang istinja, diulang napa ngono. Lah iki gek gunane apa engko wong ning omahe banyu ya akeh ning ndi teng panggenane awake iki ya penak to. Wis ngene-ngene wis wayah diulang apa kan nggih teng fikih do hotel ngoten niku to Yai biasane sembarang kalir wis disawirne to riyen wayah ning pondok barang-barang sing angel sing ketarane ora umum ngoten wis disawirne dan sebagainya. Lah dhewe kadang ya mbiyen wayah awang-awangen ning pondok. Lah dilalah. Kula wekdal teng Jepang ya ngoten. Sujokno tahu mondok. Pertama ket masalah panganan. Masalah panganan iki golek panganan teng sing terakhir aku ning Jepang ya, napa Korea? Jepang. Nah, golek panganan kan halal enggak angel Pak Haji. Lah dilalah sing kula jak ngono beberapa nek sing garangan ngono ya salah Gus. Pomo kleru nggih mboten napa-napa. Lah kayak dhewe sing tau ngaji ngono iki masyaallah jaga. Baike mane-mane awakku engko klebon ngene, wong klebon barang haram kok mecah-cahe kadang wis watuk-watuk koyo ngene. Lah iku malah klebon babi, klebon apa, wis mikir neh masalah panganan. Lah dilalah barno ning Jepang. Ning jeding niku kan ora enek shower niku Pak Haji. Ora enek. Ning jeding ora gebyoran koyo awake dhewe ciduk ngene mboten enten. Kadung jebrot nggih nyuwun sewu lho niki ya. Ora enek sing mangan to. Mari kuwi lah kok enek tisu tok Pak Carik. Budrek. Kelingan. Kelingan nek liyane ngono kancaku ngono apa bingung beh Gus niki pripun nganu-anu niki mengke salate pripun. Kene dilalah wis tau diulang. Istinja. Tok carane piye. Piye sing bener dan sebagainya. Jaga akhire wah iki ketarane awake bingung salat krana iki mang jek nganu wah li hurmatil waqti iki ngene. Wis paham, akhirnya terjaga. Sing liyane ora nggawa ilmu wis bayah bae wis webas ngono ae jebret wis ngono wis biyene wis piye wis najis baru wis masane wis ora salat pirang-pirang dina wis ora salat gek dilalah tambah nemen ngono ya ora dikodoki pisan wis ora mikir. Lah wong nek duwe ilmu niku ilmu sing jaga awake dhewe. Tapi nek jenengan duwe bondo sing jenengan jaga leres napa mboten? Contoh ora usah angel-angel ngaji ngeten iki dilalah nek sing kelingan montore mang rung dilebokne. Momet napa mboten? Duh kadung teko kene lek ku ngapling wis kangelan engko dinggeni klambi kae, klambi abang kae. Lah iki mang montorku iki mang rung tak lebokne. Gek dilalah tanggane rada ngragas gampang nuntun montor. Mikir to. Duwe HP apik ketarane seneng, tapi lho klendran titik nopo mikir to. Kemang ning ndi ngene-ngene. Tapi nek ngilmu, mulane wong duwe ngilmu kiai-kiai niku nek tenang to. Suwantai, gak gupuh blas. Mlebu mall tenang. Anu tenang. Nggih, wong duwe ngilmu tenang damai. Ora kaya kae dhewe ngene gopoh kaya kula ngene iki mboten. Wong duwe ngilmu tenang damai. Apa nek iso hafal Quran, kancane ya Quran niku. Quran niku iso nyenengne, mumet titik ndres, mumet titik ndres. Nggih to? Lho tenanan niku kula niku ya ngalami. Kula niku dilalahan duwe bojo hafal Quran. Lah kula iki ya ngeten iki kadang nek mumet ya kaken cangkem ngeten iki kula. Nah, iki nek mumet ngono kadang kaken cangkem ya makalah hadis ngono gayane ngetokne ayat barang ngono. Duh wale lah aku. Ngono aja sih ngene-ngene wis aku rada emosi ngono. Bojoku ya tenang maca Qur'ane. Suwi-suwi aku kesel dhewe gemremen ngono. Nggih aku kesel omong barang-barang bojoku ndres. Penak ya.
Layak kula riyen iki Jokowi didhawuhi Pak Haji. Sowan Kiai Sepuh wonten Malang mriku didhawuhi. Anu Gus, griya niku nek wonten Qur'ane niku adem. Niku isyarah ngoten niku kula mboten paham. Pas niku ya jek mendho tak kira ya Quran ya kaya jenengan Quran mek kok seleh pogo ora tau kok waca ngono kae. Lah tibakno maksudnya ternyata gang pirang wulan niku kula entuk bojo apal Quran niku wau. Ayem tenan, tenang damai. Damai tenan deres singgol titik meteng, singgol titik meteng. Nggih ta Pak Haji. Lho iya wis ngono kuwi. Ora usah bingung. Ilmu njaga panjenengan. Terus bagi wong-wong, "Bah, kula wong abangan. Kula mosok anak kula mondok damel napa ngeten. Lho, justru nanti anak panjenengan akan menjadi alarm kebaikan di keluarga panjenengan. Leres napa mboten? Bu, niku aurat lho, Bu. Bu, mukenane mboten leres. Sing leres ngeten, sing sah ngeten. Pak, niki ngeten, Pak. Niki haram, Pak. Niki ngeten, Pak. Masya Allah. Oh, kula ngimpek ning ngoten niku pengin mengimpikan seperti itu. Wah, engko sawir matlaah karo anake. Damai to. Iki piye? Ngeten. Oh, kiai-kiai sepuh kan ngoten niku biasa. Yugane tasik produktif ngono kadang po yugane debat yo. Mboten saged, Bah. Niki haram, Bah. Niki ngene. Apa jajal? Rujukanmu apa? Iki piye takbirmu piye? Menarik. Menarik akhirnya zuriyahnya itu menjadi zuriyah yang thayyibah. Barokah. Sing diomongne ngaji. Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya saged pikantuk ilmu ingkang manfaat lan barokah. Terus mari kuwi kula niku wau tasik ain. Dilanjuti napa mboten? Kewengen apa ora? Iki wis lekas anget iki wis lekas penak iki lambene. Terus nomor loro mari ain ngoten niku. Kan minal iliyin to, dadekne wong sing duwe ilmu iki mang munggah derajate. Terus del ngoten. Tenanan niku. Terus mantun niku nek mboten percaya dos njantang let Pak Wabuk lho. Kula masyaallah riyen gitu Pak Haji nggih. Wis teng pundi-pundi ya sampai teng Taiwan, teng pundi masyaallah dimulyakne wong, diopeni wong. Nggih saestu ya Allah. Masyaallah. Luar biasa. Nggih mugi-mugi panjenengan sedaya mulya. Wis luwih mulya daripada kula, daripada Pak Haji Beki mulya, luwih mulya. Amin. Lan nomor kalih mari ain hurufe napa ilmu niku? Lam. Lam menika dipun dawuhaken kalih ulama minal lutfi, dari kata al-lutfi ingkang artosipun kelembutan. Taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah. Dadekne wong sing duwe ilmu niku wau atine malih lembut. Mulakno kok duwe anak, Gus, niki anak kula pripun ketok nurun pake. Ya Allah anak kula cerewet ketok nurun mboke. Solusine piye ora usah kok ubengne kok golekne dukun malah klenger kuwi engko. Malah mumet kuwi engko. Soakno kiai, syukur-syukur gelem ngaji. Gak gelem mukim manggon ngalong, duduk. Baru kayak ilmu insyaallah hatinya akan lembut. Iki surveinya ra usah ado-ado. Kula niku riyen sakderenge mondok brengkele. Dolanan motor rono rene. Wis tenan. Diomongi nggih kula mantuk-mantuk ya wedi karo abahku. Karo ibuku wedi. Mantuk-mantuk tok. Abah miyos pun budalne rek. Goleki margono. Margono dilalah ya mbong-mbong pisan. Oke, abah ra enek Gus. Budal. Rek ning bulak numpak motor jentit-jentit ngene. Tiba ora kapok, baleni neh malahan. Mulakno boyok kula kan rada sayek ngeten. Sejone wis payu rabi. Nggih nate tiba kula riyen pedan motor ngoten niku. Abah ya Allah, le kowe iki putune kiai, kowe iki putune Mbah Yai Bat. Aku dipilih ngono iki, aku beban lho biyen dipilih mbahmu iki dadi mantune. Kowe iki koyo ngono. Kowe iki piye? Aku pengen duwe anak ngene. Wis nggih Bah, ngapunten. Ati niku koyo rek kegugah. Dilalah istimewane abah kula nggih niku wau. Paham bahwasanya lam itu dari kata al-latif, minal latif. Taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah.
Dadekne wong sing duwe ilmu niku wau akhire atine malih lembut dunyan wa ukhron. Dunya akhirat iki malih atine malih lembut wong sing duwe ilmu niku wau. Dilalah kersane ngalah kula akhire diapusi kali abah kula. Wis to Dam, mondok setahun rong tahun tok nggih pantes-pantes kabeh dulurmu mondok. Aku mungkin ra isin karo Mbah Yai, nek takoni anak mesti nomor 4 kene ning diji mondok. Saestu lho Mbah nggih, setahun rong tahun lho nggih. Nggih, setahun rong tahun pikiranku bedah motor, peleng, knalpot. Motor, aku nek apal iki, wekdal niku dihapusi kan ngapalne mriti tasikan kula. Keranten tasik awal Yai. Wis to engko nek dol mriti, jaman semonten usum Satria FU Pak Haji. Wis to tak tukokne. Wis, mantun niku mriti apal. Kowe nek apal Alfiah, aja meneh nganu. Pentere tak tukokne. Saestu lho nggih Bah, panggang ngapusi ora. Akhire kula sampai 3 tahun. Niku mondok sing awal. 3 tahun dilalah, kula mamane ra gagas karo kiaiku apa piye dilalah. Paling hidayah mudhuk. Moro-moro dikabari ken Matehai Mbah Yai kula gerah niku. Ati kula iki nuwangsa, nuwangis karepe dhewe. Ya Allah Mbah Yai ku gerah. Uripku kok malah kaya ora tatak. Nuwangis karepe dhewe. Aku iki nyapo. Terus mamane pikiran-pikiran sing bedah motor, pikiran nopo arep narget abah kula. Balas dendam krana di pondok niku ora enek. Ya Allah. Mulai dikinten ibu kula mari 3 tahun iki boyong. Kula malah pamit mondok ning pondok salaf. Bu kula tasik goblok kula pengen mondok ning pondok salaf. Lah nyapa jerekmu mbiyen mek gur SMA tok. Wis ora apa-apa saiki kowe pengen piye sekolah monggo kuliah monggo. Wengko daripada Mary karo masmu apa piye? Mboten Bu, mboten. Pun kula mondok. Wis tapi nggih pantes-pantes daftar kuliah. Ibu kula ngoten. Nggih pantes-pantes daftar kuliah awakmu, Le. Engko gen ra Mary. Ketentuane engko Gusti Allah. Nek ketampa ya alhamdulillah. Wis ketentuane Gusti Allah. Saestu nggih Bu, nggih. Nggih. Kula pamit daftar ning Malang, sungkem abah kula. Bah, nyan dongakne mboten ketampi nggih Abah kula mari wiritan mari salat. Nyan dongakne mboten ketampi nggih. Amin. Wah, ibu kula duka tukaran wong loro. Piye to abahe malah dukokne ora ketampa iki. Nesu. Wis to bene gen mangkat. Akhire kula daftar napa? Jurusan kedokteran karo nuklir. Gen ora ketampa. Karena kula wis sadar pengen mondok neh kuwi mang, pengen ngaji neh kuwi mang, wis sadar. Niku lho ngenteni hidayah niku 3 tahun. Belas akhirnya apapun yang saya minta urusan duniawi niku belas kula batal nih. Kula wis gak sido. Bedah motor apa kenapa gak sido. Kula tak ngaji mawon. Tak ngaji mawon. Akhirnya terus senajan yo cek goblok titik-titik kan yo mesti krungu. Ngaos kalih Mbah Yai, maknani, murati, terus mantun niku setoran sorokan wis. Akhirnya suwi-suwi kan yo ketrembesan barokah. Suwi-suwi niku malih welas. Suwi-suwi malih mikir kalih tiang sepuh, suwi-suwi malih mikir tanggung jawab, terus aku ki piye. Lah niku lho, ati malih empuk. Ternyata seperti itu, suwi-suwi malih wedi barang. Aku nek terus koyo ngene iki terus piye? Aku di ngapura Gusti Allah apa ora? Ternyata dawuhipun Imam Ghazali memang ngoten niku. Samratul ilmi khasyatullah. Wariqatul qalbi. Buah ilmu itu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus ati niku malih lembut. Malih ora aneh-aneh, ora atraksi. Lah niki lho. Nah, mila perlu istiqomah. Kaya panjenengan sakniki nek enek sing ning kene jek ra kerasan, jek piye apa rumangsa bodho apa piye wis tenang, pokoke nderek terus. Nderek terus, dilakoni terus. Dilakoni terus. Mboten enten critane ilmu sing bersanad. Niku kula tanglet Gus Fazan iki alumni Sarang. Sanate jelas. Jenengan mboten usah grogi kali pondok-pondok pesantren seketarane mau megah-megah tapi pengasuhnya, kiainya, sanad keilmuannya tidak jelas dari mana. Lho niku beda. Nek Gus kiyaine panjenengan iki bersanad ngeten iki berkahe genah. Talang barokah niku nyambung. Wong ngeten iki sakderenge ngucal ngoten niku tawasul jami'i masyayikhina. Sedaya guru-gurune. Lah niki difatihai sedaya mantun niku wis apa ae. Mulakno kiai-kiai riyen niku kathah sing dados ngajine sing ahli kan cara mediane mboten lengkap kaya sakniki. Sakniki niku layar touchscreen apa
nggih sepedol nggih napa. Riyen niku ngaji teng Kiai riyen ngaji, ya Allah tuku kitab niku. Kula diceritani Mbah Yai sepuh. Riyen iki pengen ngrokok niku lho. Niki kertas kitab niki lho disuwek. Ngaji niku nggih papir sing mburi dhewe sing renek tulisane disuwek. Rekoso tenan. Tuku kitab kangelan. Lah sakniki lho kitab kadang enek sing nukokne, Quran enek sing nukokne ngene-ngene. Sakniki serba penak. Bodoh tenan nek bar ngono ora kok semangat iki jan bodoh tenan eman-eman. Nggih. Mulane kudu semangat saestu. Riyen niku ngajine malah rekoso tapi kok kathah sing dadosi napa? Keranten barokah luar biasa. Lah uang nek gelem mondok ning pondoke ahli sunnah wal jamaah, ini barokah gede banget. Karena tidak hanya ngaji di situ, ditirakati. Terus jenengan ora usah grogi ngeten iki. Walaupun wau pondoke jek sederhana, enten napa, enten sing matur kurang lokal napa-napa biasa. Nggih ngeten iki pondok niku sing leres. Pondok itu bukan tempat enak-enakan, bermewah-mewahan, tempat tirakat, riyadhah. Tempat enak-enakan itu ya ning omah. Ngoten, wis turune wel-welan, tumpuk-tumpukan. Kula riyen ya ngono. Tungkake kanca kula ning cangkem kula, ngono wis biasa. Tangi subuh ngono mara-mara iki tungkak, iki apa, ngono wis biasa. Ngoten niku. Tapi nggih alhamdulillah barokah turu ning godaan pondok ngoten niku masyaallah luar biasa. Nikmate luar biasa maten niku nggih ngeten iki kula raosne kathah banget lah hikmahe. Nek cerita sampai subuh engko critakne pondok iki. Man isdada ilman walam yasdad rikotan. Sapa wonge sing ngaku ilmune tambah tapi kelembutan hatinya tidak bertambah. Ilmune tambah mung gedheke. Aku ngalim, aku pinter tapi malah tegonan, kejem. Ora manut karo wong tuane, ora duwe watak birrul waliden, ora apik karo tanggane, ora apik karo dulure. Wah, fa innahu yadaba'adu minallah. Maka sesungguhnya dia itu adalah orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku dawuhe Sufyan bin Uyainah niku. Mulakno wong nek ilmune pancen mlebu tenan, insyaallah atine lembut. Mulakno mbah-mbah sepuh kados Mbah Dardiri niku nek kalem ngapunten Gus. Kula mengke mboten minggah. Niki mboten sekeca. Wong Kyai pun jenengan teng ngandhap mawon. Mboten sekeca, mengke putra mawon, Gus. Ya, lembut. Ora gradakan kaya Margono ngono grodok. Grodok ngono ae ya toh. Margono teko juk niki sotone pundi niki? Mboten enten niki sotone ngono ya toh. Wis langsung emosi ngono. Betutut ngono mboten. Wis alus ngoten niku. Pun mari lam hurufe napa? Mim. Enteng-entengan ngeten niki. Mene abot-abot ngajine kali Yai Fauzi mawon. Wal mimu minal mulki. Kula wau kan matur, jenengan pengen ora duwe anak ketompo, ditresnani wong akeh, pengen kabeh ngoten to. Jenengan yo pengen to nek mulih iki ditampa masyarakat pengen to. Lah uang nek duwe ilmu wal mimu minal mulki. Mim teng mriku dari kata al mulki. Ingkang artosipun kerajaan. Taj'aluhu malikan al khalqi. Dadosaken tiyang ingkang gadhahi ilmu nika sebagai raja di atas para makhluk. Wong kuwi malih kajen. Menjadi raja di atas para makhluk. Wong kuwi malih dadi tokoh, tinggi rujukan, tinggi panutan dan sebagainya. Lah niki lho. Niku barokah ilmu ngoten niku. Lah sakniki uang niku kathah sing salah paham, pengen mulya lewat jalur di luar ilmu. Lah niki akhirnya ya kecelik karepe dhewe mumet karepe dhewe. Mila insyaallah nek jenengan pun demen kalih ngilmu, demen kalih tiang ngaji, insyaallah luar biasa. Bahkan dawan riwayat-riwayat lain niku banyak. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi idamadu alal mukmin arbauna subahan walam yujalisil ulama kosa qalbuhu. Nalikane jenengane ora awal karo kiai sampai 40 dina maka berpotensi yang pertama apa? Kosa kolbu, atine atos, atine mati, dinasehati ra kenek, dituturi ra kenek, direm ra kenek, diomongi ra kenek. Sing paling bahaya malih napa? Wajasara al-kabair, gampang lakoni dosa gede. Zina dianggap biasa, apa dianggap biasa? Masyaallah naudzubillah min dzalik. Mila masyaallah kaya panjenengan sing dadi santri Syafaatiyah niki masyaallah. Saya yakin kamu akan menjadi produk langka di masa yang akan datang. Lah barang biane nek langka kuwi regane larang.
Regane larang. Aku mbiyene pengen golek bojo sing cetha-cetha Qur'an ndak nyuluh-nyuluh teko Kediri kono. Lah nggih nek ngene kan wong Blitar iki ora bingung ngono kuwi. Kaya badol barang ngene golek-golek bojo ngono ora bingung dol. Nasibmu jek jelas dol. Apa golek kok kene dol awakmu. Ndah kae lho enek sing gelem lho dol. Karek beda keyakinan apa ora? Engko kene yakin gelem kono wegah. Lah. Wis pokoke ngilmu ngoten niku ngilmu. Mboten usah kata-kata penting kan kula dugi ngoten to. Penting kula dugi, tapi pokoke jenengan kudu demen. Ayo dikampanyene pondok pesantren dikampanyene. Aja gelem kalah ide karo sosial media sing gemburi pondok ngene-ngene lho. Wong-wong kan ngene to ora ngerti. Dadi wong-wong sing ora ngerti pondok iki kadang ngene lho. Wah, sungkem-sungkem wong padha menungsane lho. Kuwi ora masalah menungsane. Ngurmati ilmune kuwi lho. Ngurmati ilmune. Wah, anek kiai kok deprok ngene iki feodalis ngene. Ah ora paham kok. Lho. Kan wong golek ilmu itu tujuane gen dadi wong takwa to. Takwa iki maknane apa to? Wonten kitab Al-Mabadiul Falahiyah. Takwa niku tak temriku tawadhu. Wong nek pancen takwa tenan, tawadhu. Sungkem. Ya munduk enek wong sepuh ya ngene, ya nyuwun sewu. Tawadhu. Lah sing iso ndidik ngene apa pondok pesantren. Pondok pesantren itu tidak hanya mengajari ngaji, maring ilmu tidak, tapi membentuk karakter. Oh, enek tamu. Ngaturi ngene, daran. Nyun sewu. Mulakno nek pomo ning pasar gambar ngene iki, dilalah kok enek wong wedok, kuwi cah pondokan apa ora kan seje mesian. Ket kok mlakune, ket kok bentuke, ya ora? Seje. Wah nek ora santri dilalah numpak motor ngono rada ndewegek ngono kae. Boyoke disangkal putung ngono kae. Ya ora? Dilalah nek santri ngono takoni, "Tumbas napa, Mbak?" Sing nakoni dilalah lanang rada bagus ngono karo duwingkluk njaga pandangan. Ya ora? Dilalah sing ora santri ngono, malah ngene. Enek aku karo Pak Haji Beki ngono napa Pak Haji, napa Pak Wabub. Sing ditawakne iki malah liya. Dilalah malah glowing ngono kae. Wah, malah wajahe koyo meja karambol. Ya ora? Iki tenanan. Iki ora syukur omong. Gaya kula ya ngene iki kaya ngawut ngene tapi ya tenanan tapi ngono kuwi. Tapi nek cah pondok ngono njaga. Nggih lho. Kula malah kelingan Pak Haji. Kula pertama dicethukne bojo kula. Dadi H-7 hari niku kula dipanggihni Yai. Kalih sederek, kalih Abah Son dijak teng Ketos niku dipanggihni. Bojo kula niki tenanan niki, mboten ngapusi sumpah tenan aku. Iki tak critani, cah wedok-wedok iki ya gene akhlake apik tenan. Niku saestu niku. Kula kan penasaran, demo kula kalih Pak Lik, kalih Abah Son kula demo. Bah. Kula niku dereng ngerti calon bojo kula. Lho, golek ana Facebooke, golek ana, Mas, golek ana. Kalih Guson, kalih Abah Son. Golek ana Facebooke. Lah kula padhesi Facebooke niki lho, Bah. Gambare geger tok. Hei bojo kula iki foto profile niku mek boyok tok ngoten lho. Wonge numpak ETV apa-apa ngene mboten enten wajahe. Dadi mek boyok tok. Lah kula ora ngerti, gek arep rabi ora ngerti wajahe bojone niku pripun niki aku ngono. Wis to ora apa-apa, wis to manukmu ngadeg engko ngono. Pak Lek kula is guyonane mantenan ngoten niku lho, ngapunten Yai. Ngapunten guyonane ngono kuwi guyonane sik sepurane mohon maaf. Iki kebablasan memang disekiptit ngono. Pak Lek ku muni dawuh ngono kuwi, estu kuwi. Wis to, wis tenang, wis to aman Mas, aman. Wis to ora apa-apa. Weh, demo aku. Kula pengen semerep. Akhire keluarga karo keluarga H-7 iki. Ora pacaran karo ning Nila. H-7. Cetuk. Dilalah disisihne ning meja sandinge. Lah kula jek kelingan ning Ketos niku kan enek apa wi warung apa, terus kula kok nyisih dhewe, aku nyisih ning Excelso nyisih jajal. Nyun sewu ning jenengan niku purun tenan mboten kula rabi kula ngotene. Aide ya lanang jagat to Pak Carik. Takoni. Des pisan, tatak tenan. Dhewe ya ora kenal Pak Haji Beki kuwi ya an. Senggo nasibe piye ora jelas saiki dhewe Pak Carik. Takoni. Niku yen kersa tenan mboten. Kuwi bojoku pangan dingkluk ngene. Dingkluk tenan. Akhirnya aku tambah dingkluk ngene. Wonge tambah dingkluk neh. Gak gelem disawang wajahe niku mboten purun disawang. Iki piye to iki? Bah iki. Ning nggih ampun ngoten ning ningali titik mboten ana apa.
Wong wis arep rabi karek wis dadi kok wis sisetan kok wisan kuwi. Nggih, wayah kula teng daleme niku survei aku ya cek lokasi. Sowan aku ya rada leda-leti ngono. Bojoku ya ndingkluk ngene. Jaga beda wong pondokan karo ora. Karena pondok pesantren ini tidak hanya mengajari ngaji, tapi pendidikan karakter. Enek wong sepuh kudune piye? Enek wong sing ora makrome piye? Nggih to? Wah niku tawaduk. Tawaduk tak teng mriku. Terus mari niku qaf. Takwa niku kan mari tak huruf qaf. Diwarai napa? Qanaah. Qanaah nrimo. Wah saiki mampune jek iki, ya iki. Ora ngoyo-ngoyo temen sampai menghalalkan segala cara. Mulane to wenang to damai to modele cah pondok iki. Ya saiki jek mangan tempe sik, ya wis lumpuk-lumpuk engko nek liburan ngrasakne ning kafe apa wi kentang bakak goreng. Wis ngono kuwi apa tuku es Margono kae sor singon. Saiki tirakat sik, kudung ya peneke. Kan ngono kuwi qanaah. Mari tak qaf apa? Wau. Waraun, uang niku diwarai wirai. Uang ini pancen takwa tenan wirai, waraun. Ngedoi barang sing haram. Barang sing makruh didoi. Mari kuwi huruf ya. Yakin, mantep. Wis bahasanya aku iki mang ibadah, aku ngaji ngakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, aku insyaallah uripku ditata Gusti Allah. Nyapa aku wedi fakir, nyapa aku wedi melarat. Kaifa akhafu minal fakri wa ana abdul ghani. Kenapa kita takut akan kefakiran sedangkan kita itu adalah hamba dari Zat yang Maha Kaya. Nggih napa mboten? Dekengan pusat. Wis ngoten niku. Pun to njenengan ngaji yo wis to tenang. Bojomu ya minimal kaya Gusmu ngene iki lho. Rada srit ngene iki. Wis alhamdulillah. Piye? Ngene iki tatak Pak Carik nek ra kemlelet arep piye ae dhewe selain apa-apa pancen. Gitu. Alhamdulillah pun ngoten mawon lah. Ngoten mawon. Penting Mbah Yai Dardiri niku sehat. Jenengan sakderenge ngaos, sakderenge napa, ngoten niku difatihai Mbah Yai. Niku salah satu sababul futuh. Salah satu sababul futuh niku uang niku sregep ndongakne masaiye. Ndongakne kula niku teng pondok riyen ngoten niku. Mbah Yai kula niku pun sugih-sugih kabeh pangandikan ndongakne, seken ndongakne sehat. Sing ngengken pengurus, kanca-kanca sing senior, ndongakne sehat, Mbah Yai rezekine lancar dan sebagainya. Ternyata itu menjadi sababul futuh. Sababul futuh akhirnya kebuka. Aide memahami ilmu sing munggah ide angel malah gampang. Tapi sing ahli wong pinter niku mboten enten. Eneke wong iso krana kulino. Nggih, jenengan wis ora usah ceklek pomo niki Gus kula niku angel ngeten-ngeten kene. Pokoke mempeng terus. Kula mbiyen duwe kanca keterane dijejer terus tapi bocahe mempeng. Masya Allah, mulih niku lho paling yo barokah mempeng niku wau. Dadi wong mulya. Dirabi napa niku dipek mantu kiai gedhe. Jadi ning pondok ketarane ora pinter, tapi bocah mempeng tenan. Mulane sabatul ilmi bil mudzakarah. Melekatnya ilmu itu dengan mudzakarah, bulan baleni. Sakniki yo wonge yo pinter yo iso. Terus jenengan aja ninggalne khidmah. Lah sakniki bocah pondok iki kadang sing ilang niki lho Pak Haji. Ora enek sing ewang-ewang ning dalem, ora enek sing ewang-ewang ning pondok. Kadang mari wisuda ngono moro-moro mulih. Lah niku aja sampe ngoten niku. Aja sampe ngoten niku. Khidmah sik. Khidmah ngulang, resik-resik nyapa, khidmah harus pondok diniati ngladeni ilmu. Sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah. Kuncine barokah niku khidmah. Wa naf'uhu biridho syekh. Terus nek pengen ilmune manfaat, golek ridhone gurune panjenengan. Piye gurune panjenengan iki bungah melihat panjenengan khidmah. Khidmah bungahno gurune panjenengan. Kula riyen ning pondok ya nyupiri ya nyapa wis ngoten niku ya nyapu, isa-isa. Padahal ning omah ya diisahne cacah, tapi wis ngoten niku mondok niku ngoten niku. Pun wallahu alam bisawab, mugi-mugi kabeh dadi wong mulya lah. Seneng pokoke nek nyeritakne wong ngaji pondok demen. Mulya tenan. Temen jenengan wis jenuh ya, wis mumet bare. Jam pira iki? Nyeluk wong-wonge ngekeki hadiah seneni Mas Hafid nggo panggah omong Aduh, demen aku tapi. Ya kadang awak kula iki kaya lara dadi kaya ndeleming ngene iki.
Santri niki sing paling tebih pundi ngeten niki? Mana kamu rumahnya kamu? Blitar. Wah, sok ben kula Agustus ning Pacitan insyaallah. Cobi Pacitan wis pirang tahun wingi kene. Piye dol golek sing omah ngendi kowe? Ya Allah. Ning nanom. Wis. Pingin nanom wis rungkat nek badhe. Nek mantane badhe rungkat pisan. Diomongi ora oleh pacaran malah pacaran akhirnya rungkat. Niku lho, Pacitan. Lah iya, wong padahal Tawangrejo karo omah kuwi cowedeg lho, kok ya jek enek sing teko ngene iki ya pengajian. Padahal ndiki tas rutinan lho. Ngeten iki rutinan ya teko ya wau dalu. Wah, panjen ya demen ya. Iki lho. Ya Allah, muga-muga dadi wong mulya kabeh. Salam Cobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Antika. Tik. Rumahe pundi jenengan? Pacitan. Omahe Pacitan. Pun pirang tahun teng Syafaatiyah? 1 tahun. 1 tahun. Lah kok bisa nyampe sini apa orang tuanya alumni apa tonggone apa dulure? Kakak alumni. Oh, kakak alumni. Perempuan? Laki-laki. Laki-laki. Sudah boyong? Sudah. Oh. Wah. Kakaknya dereng? Sampun. Wah, kakaknya sampun boyong. Nggih. Terus kamu sekarang kelas berapa, Dik? Kelas 8. Kerasan teng mriki? Alhamdulillah. Napa sing dadekne kerasan ngene, Dik? Sing dadekne kerasan napa, Dik? Ya sing ngene iki santri ya sing ngene iki wis mek ngene sedame. Napa sing dadekne kerasan? Ora nganu pulang setahun sekali berarti. Mboten. Loh, lah nek wangsul sak wulan pisan. Hah? Napa? Wangsul teng Pacitan lho maksudnya. Nek saged wangsul nggih wangsul. Oh, nggih setahun. Rencana sampai pirang tahun mondok teng mriki, Dik? Hah? Insyaallah 6 napa 3. Masya Allah, luar biasa. Semugi-mugi lancar, tepuk tangan. Oh, isin wis ngene, lingkuh ngene, isin lingkuh ya lingkuh. Nyapa? Miko dudul lambemu ora ngawete iki. Aja ngrusak tatanan dol iki. Miko iki hadrohku niku JMTS Kunir barang krana wonge gedhe karo kancane iso diceluk dudo iki lho. Jan badol iki. Jan bullying kowe iki. Heeh. Kuwi uduk dudo kuwi. Apa warok. Ora. Miko nesu. Tik sampai 6 tahun rencana. Sekarang EMTS kamu. Sampai sekarang MTS. Nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah. Kamu ngapal nih, mboten? Hafalan? Nggih, surat penting. Dalem? Surat penting. Oh, tasik surat-surat mawon. Nggih. Tapi rencana pengen hafalan sedaya. Nggih, insyaallah. Masya Allah, mugi-mugi dipun lancaraken kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun ijabah. Nggih, lho, tenan. Sampeyan nek pengen bungahne wong tuane to? Nggih. Lah, nek pengen bungahne wong tuane, berusahalah menjadi sholahul abna yang memiliki ilmu yang manfaat dan barokah. Keranten niku afdhul rizki. Rizki sing utama niku. Wis muga-muga hasil jenengan nggih, hasil Mbak Antik. Pun ngoten mawon nek ketake isin ketok enek wedok isin. Ndang disangoni ngono ae. Krana omahe Pacitan niki disangoni Pak Wabub. Tik engko terserah lah kancane dijak maem ya ora apa-apa, kok pek dhewe ya ora apa-apa. Kali Pak Wabub disangoni 1 juta. Matur suwun. Tapi nek dawuhe Pak Care
Aja langsung mulih ning Pacitan lho. Engko sangone 1 juta mulih. Nggih. Wah, benjing liburan. Kalih niki Aulia apa? Davi, hijab style. 15 tahun kancane enten 15. Heeh, kayak 15. Akeh wehno kabeh 15 engko gen dikekne kancane sak kamar. Terus Ngono lho, deloken to. Konaah to. Deloken senenge wis koyo ngono lho. Cah pondoki penak. Lah iki nek ning omah ngono nyenengne ngono, Beh. Yo wangel. Kayak kudung ngono wis. Margono tak kei sarung ngono mlecur. Nyenengne wis angel pisan. Heeh, njaluke tas. Isin tawi nek ditakoni. Berarti niki pengurus sing ireng-ireng. Ireng lambine maksude, wonge putih. Gelong kok. Heeh. Rik nganu, ada yang kenal sama hadroh kula? enten. Sinten? Mas Fikri. Pila? Fikri. Margono ra payu. Fikri, wah mengikuti Fikri sering. Nggih. Napa sing diremeni saking Fikri niku? Ganteng jarene kancane. Heeh. Nggih. Kancane ra trimo kabeh. Leh apa-apa jarene ngono. Nek karepe cah-cah iki kon ngefan cah-cah ngono. Tapi iso Fikri tok ya. Nggih. Nganu Margono mboten. Nggo yuno iki piye iki no. Wedi barne ya Dro iki. Pun nggih. Nggih Tik wis ngono isin ketoke. Nggih matur suwun. Dungane damel Pondok Syafaatiyah apa dungane, Nduk? Dungane semoga Pondok Syafaatiyah mugi-mugi Mugi-mugi muridnya tambah kata amin. istiqomah. Amin. Nggih pun mikir jikoken Pak Sigul. Sing ngalus aja ngedeni, cak cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Tapi ngeten iki ya Allah, cah pondok iki nyenengne ya. Maksudnya apa? Pacitan lho. Pacitane mondok teng mriki golek ngilmu. Lah iki sing cedhek-cedhek kudu luwih semangat ngoten lho. Enek pondok-pondoke diramekne ngoten, tapi ya digoleki sing ahli sunah wal jamaah. Sing kiyaine jelas, mondoke ning ndi. Kok jeclometan edol iki. Terus nganu isin karo Pak Lurah iki lho. Pak Lurah rung paham ini Pak Haji Jaroh krana sapa pondok wis rada paham nek cacahe rada kentur ngono iki. Pak Haji Jaroh rada paham. Nggih ngoten niku umate Margono ngoten niku Pak Haji. Ngoten niku potongane. Niku apik ya krana macak hadroh niku. Niki nek apa tiyang sepuhe wong Tawangrejo apa wong endi ya iki? Kira-kira wong endi ta iki? Mosok Kediri ya teko. Pundi? Keras. Nek Kuning niku. Tulungagunge pundi Bu jenengan? Ngantru. Oh njajal kuwi ngantru, grup ngantru kuwi piye? Make badal iki. Nek iki sepuh ngene kok deni ora apa-apa Pak Sigul. Denono. Salaman, kok salaman. Salam. Aku guru-guru cahedro, pekok-pekok iki lho, budrek aku. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Dipun tepangaken kula Siti Hasanah saking pojok Ngantru Tulungagung. Oh, lha jenengan wau dalu nggih rutinan? Alhamdulillah kula rutin malam Selasa kali malam Jumat. Alhamdulillah. Pun pinten wulan ngoten niku? Kula nurut panjenengan ket milaya anu. 3.900 kali dosa. Piye piye iki? Sik setunggal piye maksude? Aku terangno. Kula mengikuti panjenengan. Kula mengikuti ngaose panjenengan. Nggih. Ya, pun
1.100 kali dosa dereng merdeka lho, Bu. Pondok dereng enten niku ST. Sik. Tenang. Sik budrek aku ya. 1.900 kali dosa niku lho, Gus. 1.900 kali dosa piye to, Dol? 2020. Nggih. Wah. Lha iki lek bener lek ngomong ora. Ngapunten. Ilmu fisikor kan naksi al hajar to. Nggih. Wong ini ilmu jincepne cek cilik kaya diukir ning watu. Tapi nek sepuh ngene iki yo wis esuk-esuk takoni, "Mambengi Gusti bahas apa apik?" ngono. Lah wong taun iki lho 1.900 kali dosa. Nggih, mboten napa-napa, pancen nggih. Tiang nem biasa, Bu, ngoten niku. Nggih. Tiang nem ngoten niku. Bu sinten namine njenengan? Siti Hasanah. Nggih. 1.000 kalih dosa pun mengikuti kula. Nggih. 2020, sik to 2020. Oh iya wis enek majelis. Jenengan wau dalu manggen teng pundi? Kula enten Sorsengon, Gus. Sak grup niki. Nggih. Ngeten iki numpak napa? Alah niku lho penter, niku nunut rencang niki. Wong nunut rencang, urunan ngoten niku. Nggih. Niku Senin Kemis istiqomah. Alhamdulillah kula nggih. Terus ngoten niku niki damel motivasi santri. Nggih. Ngoten niku jenengan iki kok iso istiqomah ngono iki napa? Gus, kula ngeten. Mikir dilek nggih. Kula rumiyin niku sakderenge kakunge meninggal. Oh nggih. Kula niki didrosi, kula kan istiqomah ngaos napa. Sing nirosi kakung. Nggih. Terus mari ngonten, nggih kula turut niku bar kawan dosane niku kula pun mengikuti panjenengan nggih, nderek narian nggih. Ngoten niku Terus. Nggih. Terus pripun? Nggih alhamdulillah dugi sepriki Kok iso istiqomah niku Nggih, napa sing dirasakne ngene? Kula manah kula saestu lho Gus, kula mboten gawe-gawe. Kula niki alhamdulillah manah kula tenang. Damai. Damai nggih. Lho sinaosa kula niki mboten gadah yatra lho kadang-kadang niku lho Gus. Lah mboten. Lah ndak pundi mboten enten sing ndak madosne kula nggih. Lah napa aktivitas jenengan? Kula nggih rumiyin ngarit. Nggih saniki nggih ngarit mendo Gus. Mendone pinten? 3. Damel kesibukan Gus. Nggih, putrane pinten? Kula kalih. Teng griya hiburane ngarit tok. Nggih, mboten enten tiyang ngengken nyambut damel kok ya. Oh, tapi cukup to. Nggih, sak anune nggih cekap. Alhamdulillah, Gus. Senin Kemis ngaji. Ngoten Nggih. wis dumen manggene ning Sorsengon. Nggih kadang Sorsengon, nggih mengke lek bidasi yang ngoten nika enten dalem nika enten Sor Gapalut nika. Oh nggih, ya Nggih. Allah. Biasanya nyapu barang. Nggih. Ngalap barokah, Gus. Jadi walaupun mambengi wis ngaji terus sakniki teko neh ngono terus pripun to? Motivasine apa to, Bu? Ya Allah, Gus, saestu kula niki manah kula saestu. Semer panjenengan niku lho kula jan tenang. Gila. Loh, nggih. Lho, kaya barokahe huruf Lho, mim mang lho. Gus. Iya ta? Barokahe huruf mim mang lho. Nggih. Taj'aluhu malikan minal khalqi wau. Nggih. Dadekne wong niku wau akhirnya ditampa di antara para makhluk. Niku wau barokahe mang ngoten niku. Mulakno iki lho, jerene nek lho, nek sing piye sak kancane muni apa kae mang jajal. Ah, ngadeg-ngadeg cobi pripun? Mike diwehne kancane pripun niku? Piye-piye iki jajal. Enten badan sakit sedaya niku lho, Gus. Sakal mantun, Gus. Ya Saestu. Allah. Nggih, ya Allah. Sampai kaya ngono kuwi. Kula pas enten mriko nyapu tok, Gus. Oh. Lah sapu namung kalih. Nggih. Ya Allah, akhirnya kula winginane kula butak sak gebok. Digawakne sak gebok rodok kerep e. Nggih. Kula Iki lho kalih- no, kowe nek lara kabeh nyapu wae. Heeh. Kula wingi kalih Lah margono Gus. siram-siram titik di video kok. Guse gendelok. Barno ra telaten telepon damkar ndek wingi. Ndek wingi telepon damkar Pak Haji Margono. Nganyelne yo nembung Pak Haji apa ora wi. Gus, Nggih. panjenengan niku jan romaos kula. Wah. Jan bersinar-sinar ngoten lho, Gus. Wah. Iya no. Saestu lho, Gus. Sepurane lho ya. Ya, sepurane. Nggih lho, Gus, ya Allah. Bersinar, Nggih, pancen. bercahaya. Iya. Berarti raine kaya Gus Ikdam kaya lighting. Nggih. Nggih, Gus.
enten griya kula masak napa niku kula nggih nyetan jenengan lho Gus. Kowe masake ngrungokne kula. Nggih. Ora waleh. Mboten blas. Bercahaya. Ya Allah. Karo lampu iki padang ndi? Itu seperti di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Iki wis khilaf iki. Budrak aku. Heeh. Di langit ada matahari wis nyanyi. Pak Carek budrek. Niki dia disangoni. Gus, kula nyuwun doa barokahipun, kula pados ilmu saking Yai Bahak. Nggih, Gus Bahak Rembang. Anu, pojok. Oh nggih. Dene Mbah Natok, Yai Natok. Nggih, terus Mugi-mugi kula angsal ilmu ingkang barokah. manfaat. Saged nglampahi kanthi istiqomah lan tumakninah nggih, Gus. Nggih. Garwane sehat toh? Lak bapake pun meninggal. Garwane jenengan? Nggih, tapi Putra- bapak sambung wonten sing biasa kula jak ngaos teng daleme panjenengan. Putrane pinten jenengan? Asline 6 kantun 3. Poh, Nyun doa barokahipun lha dan sing doa 3 Fatihah. teng pundi? Pertama meskram, terakhir meskram. Oh, meskram. Nggih, mbajeng. Tak kira nek wis. Mbajeng nanu meninggal. Gadah yoga setunggal. Mugi-mugi Husnul Khotimah. Amin. Amin. Kalih bapak kula pun meninggal. Nggih, mugi-mugi Husnul Khotimah. Sami bapak kula nggih pun. Nyun doa Fatihahipun. Gus. Nggih, mungkin dipatihahi bareng-bareng kabeh. Kalih mbok kula sakit, Gus. Nggih. Kadose omah ngarepane jenengan ya nek sing lara. Nggih, kula sakit kok, Gus. Nggih, ana suntik. Contike ning jenengan, mantun alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah mantun kok, Gus. Wis budrak aku. Pelanggaran sit. Pun niki entuk rezeki didum sak grup. Saking Pak Wabu kalih enten saking dari donatur acara. 1.500.000. Ya Allah, amin. Mugi-mugi kathah barokahipun, mugi-mugi ingkang maringi, mugi-mugi diparingi selalu kesehatan, panjang umur-umur ingkang barokah, rezeki ingkang banyak ingkang barokah. Nggih, Gus. Nggih. Niki diparingne Bu Siti jenengan ketok wis bercahaya no. Amin. Gus, mugi-mugi selalu sehat ya, Gus, jenengan. Nggih. Mikir ora diweh-wehne ya. Bu Siti piye iki? Wedhuse piye, Mang? Ngapunten Gus. Ngeten iki kula pancen nggih. Mboten anu. Heeh. Kula Yen pun nate cethuk kula, Ibu. alhamdulillah nika meri anu jenengan maturi joget-joget nika lho, Gus. Heeh. Nggih. Nika kula panggih panjenengan. Mike aja diguak ngono kuwi. Oh. Nggih. Nggih. Mari jenengan joget-joget nika lho, Gus. Nggih. Pun santri-santri mriki didongakne ilmune manfaat barokah Ya nggih. Allah, mugi sedaya adik-adik santri dipun paringi kelancaran bertalabul ilmi nggih gede. Tolabul ilmi. Bertalabul ilmi. Tolabul ilmi. Nggih. Nggih. Ndredeg kok, Pun. Gus. Wau dugi mriki jam pinten? 8. Bakdo Isa. Bakdo Isa. Nggih. Nggih, pun dahar. Dereng. Nggih pun, mengke wangsul dahar. Nggih. Nek Duit. tasik nasine lho, Gus. Nggih. Nek mboten. Nggih, 1.500.000 mungkin didum nggih. Nggih. Cukup. alhamdulillah. Nggih. Cekam nggih mboten cekap ning nggih, Gus. Alah tak longi malah ning kok. Aja. Oh iya wis. Pun ngoten mawon nggih. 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 Kudunge 7. Kudunge 7. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Mugi-mugi paringi kesehatan lahir batin. Amin, pun. Rezeki ingkang kathah. Pun Nggih. ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun jan wong rena-rena kaya ngene lho. Ya kuwi lho barokah ngaji jerene bercahaya. Wajahe kaya lighting. Hah, budrek aku ya wong-wong iso kaya ngono ya. Nek iki cah cilik sing iso sholawat apa? Yang bisa sholawat apa ya? Naria isone. Napa asgil apa busra apa sing diceluk sitok ngas apa wis iki. Wah kalau pinter perempuan lho, perempuan ngadeg to weges lho bocahe kudung coklat mburi. Lunglungan mikir lunglungan.
Areke teges areke. Nyun sewu lho Pak, nganu sarungan liwat ning sandinge wong wedok iki Pak Sigul lho. Mluwara ta lho. Harimau piye? Ora lho iso sampai bercahaya di langit ada yes, wong-wong iso kaya ngono ya. Iki saneke sesuk enek tarkam ya muangkat iki mak-mak iso. Salam, Dik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Yasmin. Yasmin, luar biasa. Yasmin daleme pundi? Pikatan. Pikatan. Kalih lapangan pacuan kuda pundine? Lere. Lere. Pengen dados napa Yasmin benjang nek besar? Mondok. Wah, tepuk tangan buat Yasmin. Yasmin sakniki kelas pinten? 3. MI. Nggih. Oh nggih. Tunggale pinten gadah Mbak, Mas napa adik napa? Mbak. Berdua, tunggale 2. Nggih. Oh nggih. Kok pengen mondok teng napa Yasmin? Pengen dados napa benjang? Menghafal Al-Quran. Masya Allah tepuk tangan. Pengen jadi hafidho. Coba mau melantunkan sholawat apa Yasmin? Sholawat napa sing saged bebas pun. Mungkin ditabuhi oleh Mas Badol. Sholawat? Selawat Azril. Monggo, monggo. Wis biyen cilik kok. Ya, salat asli ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Tibbil qulub. Oh iya keren. Gak apa-apa. Lanjut, lanjut. Abiyati abadani wa Sifaya wa nuril abasari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Pun Yasmin niku wau namine sholawat tibbil qulub nggih. Nggih, napa? Sholawat napa? Tibbil qulub. Tibbil qulub nggih. Mugi-mugi Yasmin pinter, sekolahnya lancar, sholihah. Niku wau tindak mriki kalih sinten? Bapak Ibu? Kalih ibu, Kalih Ibu. kalih kakak. Bapak sehat? Sehat. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya sehat nggih. Nggih, sering nderek pengaosane Gus Ikdam napa sering? Sering. Teng pundi mawon? Teng markas pernah. Terus? Teng dalam Pak Kaji Beki pernah. Oh pernah, cetha banget lho ya. Malah kelingan anakku wedok au. Ha iya piye pancen duwe tenan kok. Nomor loran wedok anakku, lowomu ginuk brenges ngono. Penak ki sawangan yan. Muga-muga ya gelem ngaji sok. Yasmin niki dihadiahi karena sudah sholawatan nggih. Napa kok sering nderek nek ngaji teng markas sampai teng daleme Pak Haji Beki? Napa sing disenengi napa? Napa seneng kalih tim Hadroh? Nggih. Sinten nek cara tim Hadroh sing disenengi sinten? Yasmin. Mas Margono. Gede-gede kono. Beh iki, ratemu iki. Sinten? Sing defend sinten? Mas Badal. Oh Badol. Iki disapa titik Dol? Gen marem. Nggih Dik Yasmin ngono lho. Ya ora ngerti lho nek judumu jemene umure. Sing grapyak karo wong Dol. Sapa nang titik ngono?
Dek Yasmin. Ora muni iki. Oh nggih, niki. Ketok tolol ngono kowe iki. Nggih. Nggih nyandungakne Mas Badol nggih. Nyandungakne waras. Aduh, Badol. Ngefan Mas Badol teng napa ngefan Mas Badol? Yasmin. Suarane bagus. Wah, kuwi lho suarane bagus, pertahankan. Nek Mbah Margono mboten ngefan Yasmin. Mboten. Mboten. Mohon maaf. Aduh. Sesuk iki kudu kok teri es iki no. Bahaya iki. Iki bitinge Badol iki. Dapat sangu berapa Pak Sabar itu? Dapat sangu 600.000, kudungnya 3. Oh, kudungnya sekawan, nggih. Nah, doanya untuk Pondok Pesantren Syafaatiyah apa Yasmin? Semoga santrinya rame. Amin. Tambah jaya. Amin. Tambah istiqomah. Masya Allah, amin. Nggih. Pun? Pun, nggih. Ngapunten nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lucu ya, mentalnya tapi sae lho. Ning ngarepe wong sak menten mbane nyekel mik, wah nek ra tau ya ngompol. Lha wau Bu Siti ya 1920 kok. Nggih pun tapi top jos. Pun gek maem urung sarapan kok. Nggih. Nggih, pun dalu niki. Nggih, sareng-sareng bareng-bareng maca salat nariyah nggih. Nah, maca salat nariyah, ashil, mengki gen ngerti. Niki mengki sing diwaca salat nariyah sing piye engko gen roh. Barokahe kathah salat nariyah niku nggih nyepetne hajat-hajate panjenengan gen diijabah niku nggih saged. Ashil yen gen didohne saka fitnah, bala, sembarang kalir wis sing elek-elek. Terus mengke maos tasbih gen dirahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus mengke maca donga sapu jagat gen dikeki kesaenan donya akhirat. Nggih sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman.
وفي الآخرة